ngejal cepet neng tol apa Pris? Ngejal cepet neng tol apa Pris? Masalah waya-waya iki nang mlebu kampung lek kaya kae. Panggung. Waya-waya iki lho, Pak. Minggu-minggu iki. Cuman antara wulan iki karo wulan ngarep. Mangarap po pindah mangarap po Jakarta lo sih berarti pengen jalan pertama ini orang Sarwono kayaknya mengarah kabel po berarti toko pertama kan di sini ini tadi
Berapa?